Wargane 447. Wedhuse 12. Sapine 4. Wah, ora ketemu. Iki kok saya angel diwaca iki piye iki? Kudu rembugan lo anak wedok iki. Nduk. Halo, Pak. Rene yo. Iki kepiye kok saya angel diwaca iki? Niki kualik, Bapak. Iyalah, masalah yang ngampura. Iki njuk kena diwaca iki. Nomor 1 iki sapa iki, Nduk? Legiman, Pak. Oh, Legiman ki wong RT 28 ya, Nduk. Nggih. Suwi rene ra ngarep berkah. Iki tetep njaluk tulung kubur cenik iki ya, Nduk. Bundata kuwi korban meh tekan to iki. Nggih. Berapa kuwi, Nduk? Betul? Coba mentelepon. Nggih. Aduh. Bakul. Payune payu, botolnya payu wae. Heeh. Buh. Nganu iki. Aneh Mbah Yai. Angkat, nek menawa jak minum-minum. Angkat. Halo. Halo, assalamualaikum. Pak Subur, dikengken mriki kalih Bapak. Niki diken data sing ajeng damel korban minjang. Nggih. Nggih. Impun, assalamualaikum. Impun. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Nggih. Pripun Mbah Yai? Enten apa? Kok nimbali kula siang-siang kalih macet nih? Nduk, juga wedang, Nduk. Nggih. Jadi ngene. Awakmu tak undang rene iki. Tak kon data warga. Kan riyo korban meh teko. Ben oleh iki padha rata. Sing dibutuhke. Sudah mudeng tau? Mudeng, Mbak. Ya mudeng, heeh. Nggih. Nah, bukune iki nek iso ki dina iki rampung. Nggih. Dan gamblang kabeh. Pulpen, Mbak. Oke, siap. Mbak. Boten Berjuang nang masyarakat sing ikhlas. Insyaallah Gusti Allah sing bales. Allahumma. Terus langsung dari. Ayo, Mbak. Ya. Biji, Mbak.
Biar tak dungani mau habis lunga. Gak jalur ngedisik ki sing arek data kuwi. Toko sing cedek-cedek sik wae, Pak. Ya. Jane males aku dikongkon Mbah Kyai ini. Kenapa to kok males ke? Dikongkon Mbah Yai kok males. Lho piye? Pahit. Dewe ibarat mangan jangan gandul karo lawuh pare. Dong iki ya padha. Wah. Nek ora anake sing mempur kae ya dong. Males. Pahit. Wah, di mampu kono jeneng idola. Dadi rodolah ya ibarat juragan karo kirik. Anake Mbah Yai juragane belah kirike. Ya ora, Pak? Iya no. Ya wis, ndak silak sore. Ya oke. Pahitan. Bu. Omah pertama saat didatak mendolah iki. Males to. Dolah nanti ono ya. Pak Bur. Wis nanggun masyarakat ra tau aktif. Wonge rusuh. Nanggun data mah nomor 1 meneh. Ruwet meneh wong. Heeh. Wis lanjut. Yo. Elek-elek ngono ya wargane dhewe. Nah ya. Martabak telur. Martabak. Sik. Kiroan. Sok martabak. Telung bulan ewu larang tenan. Kata-katanya 30.000. Larang yo. Aku dah mampu Ini colok yo. Kiro ae. Alah keke ora kira Apa Iki toh? wong mumet ngaji ra jejak kok kira. Ya jerone. Dul. Dul. Dul ah. Cocok banyu urip dhewe sebatang kara. Jane aku ki ya jane melu lomba tilawatil Quran ki paling ya tetep lolos. Nominasi juara 1. Ming sayangi. Maca Qurane ra jedak. Dul. Suwen to. Arek jaluk bantuan ora to kowe? Wah, Anak nyalayup malah itu ya. Apa? Piye rek? Ana apa lek? syukur we cilaka we. Anak ngerjani to karepe. Kapok. Rasake. Telu suwen. Arek jaluk bantuan ora to? Telu suwen. Ngapura lek. Yuk lek. Lungguh ning kursi kono kae. Alon-alon ki anyar. Mama. Yo. Allah. Ya apa iki? Kok kosang? Hah? Iki ngene. Aku dikongkon Mbah Kyai kon data sing oleh jatah daging kurban kasing ngarep kuwi. Piye kok tau pijet to, Lek? Ya Allah. Kita takoni sing jujur. Sing tegas rasa wedi. Oh nek ana malaikat loro teko, Iki wong jatah sing oleh bagian daging kurban kok kaya talkim boy. piye? Tak takoni ku sing jujur. Oh iya. Ya. Wis ngene wis tak nakoni. Orang sangar kowe. Kaya aku lho awake gede dadi. Ayo. Aku lali ya. Jumlah jiwane piro, Cuk? Ini gede tok. Kowe masalah akar ngono. Wis aku wis sing takok. Jumlah jiwane piro, Dul? Jiwa ki apa to, Lek? Nyawa. Oh. 10. Ono 10. 10. Heeh. Bener tenan 10. Kowe lak meh loro, kowe karo mbokmu to. 10, Lek. Pitike 4.
Peduse loro. Merine loro. Aku karo mbokku loro kulo. Nyawa ora pite, ora kewan. Menungso. Lho me karo mbok ta, Lek. Piye to? Ya kuwi wong loro kuwi sing tak data sing arek tak wehi daging kurban. Pitik arek wehi daging kurban nek ge apa? Ayo Lek ditulis. Iya. Piro? Loro. Oke. Pekerjaanmu apa, Dul? Free kuat, Lek. Repot ki apa maksudnya? Kadang free, kadang yo repot. Kowe lek bansos ora? Yo oleh nyong miskin. Jaluk. Hah? Omamu kedungan kok jaluk. Tulis Lek, oleh ngono. Oleh. Oke. Oleh. OLH. Sing jelas nulis ki, kok takon Mbah Yai umat. Wis. Dul, ki rencana munggah kaji ra? Munggah oleh. Ning saiki nafas wis susah kok kempas-kempis kok mikir kaji. Korban wae sih. Ini korban. Sik kita datang. Tenang. Mulai cita-cita nih haji. Saiki sing terakhir, jawaban jujur. Yo. Mbokmu jangan apa? Mbokmu Wah, jangan ganyu Lek. Nyung yakin Lek, nang omah ora jangan ngomong apa-apa mau. Ya iya itu. Masuk jaluk aku. Pahit, pokonane tok. wis to? Wis. Iki ngene Dul. Insyaallah kowe tetep oleh jatah daging kurban. Ning ya kuwi ora mung gelem daging kurban tok, gelem melu ombyake masyarakat, gelem melu kerja bakti, gelem melu apa-apane sing nang masyarakat iki kudu gelem melu. Ora mung gelem daging kurbane tok. Ora nek daging korban pekutah wis buah, mbok iso werna-werna. Udang. Yo Lek engko tak insyaallah tak mangkat. Bae daging korban urung oleh wis diseneni dhisik. Engko jane diwaseneni daging korbane ra tekan. Yo. Allah tak mangkat Lek, tak manut. Wis, entak karo tak neruske lendata. Ora ngopi-ngopi sik wae Lek. Garing ngono kok ngopi-ngopi barang. Tak lanjut sik. Oke. Oke, Lek. Nih. Iso Lek. Oke. Lek. Dagingnya jalali ya. Siap. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Kyai, kula diken-ken dolah Mbah Kyai kon mriko. Mriko nang ndi Le? Yang main dolah, Mbah. Dolah ajeng korban. Arep kurban apa? Tapi Mbah, jenengan kon mriko kon mendet sapine. Oh ya, matur nuwun ya. Nggih, Mbah, kula tak pareng ngien di Mbah. Ya, hati-hati. Duk. Rene. Pripun, Pak? Apa dolake ndi sapi? Oh, pripun? Katok ngasih beben-bebet ra kuat tuku. Pripun to, Pak? Lemuni dolake kurban sapi. Telepon subur cenike kon jikuk sapine. Nggih. Halo? Halo Pak Subur, niki turune Bapak
Lah niku ajeng korban sapi njuk jenengan kan mriko. Kan mendet sapi nih. Nggih, tinggal mboten nggih. Nggih. Waalaikumsalam. Ampun niku, Pak. Ya. Kok sapi nang ndi? Alhamdulillah. Oke. Dul. Dola. Dul. Hei. Ini. Ah, Rene. Rene. Rasa sini sin. Jadi ngene Le, aku meh korban sapi. Toh, tapi sapi ini saking gedene nang jero iki wangel anggo metu. Tulung ditarik iki. Oke? Oke. Kali ini semene iki. Gede tenan toh? Ya. Wah, tambah gede iki mesti sapi ini gede iki, Le. Paket mau apa toh? Masalah iki oleh wae. Mau cilik-cilik sapi as mene-mene. Wis tak tuku ta. Gede tenan ngene iki. Yo. Tapi aku tak jogo dalan. Engko nek samari sapine metu, nabrak uang toh. Paham toh? Yo, aku tak hitungin dulu. Iki diseret. Oke? Yo, nek iki cekeli. Hei, sik. Urung. Sik yo. Aja gede ditarik. Engko tak stop sik dalane. Oke. Sik, siji, telu yo, loro. Telu. Pangan kuwi sapine Le, aku ra jaluk. Anjingan rek bocah iki pancen. Enggak garap wong wae. Boleh kita ya.